Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Nyata ingsun mantaji aji kula Semar Mesem. Guyu guyu sak tekaku kira-kira sak lumaku Kyai Guru Prandining aku. Yai Guru Prandining aku. Duh Kang Mas kula turi suku dateng Purwon dalam suwah Kyai kelawan bedutane yen kula santuni busana. Busanane udeng kilawan jinjang. Kanca yoga wis lekasa, kanca yoga wis lekasa, kanca yoga wis lekasa.
semutan burung layon aneng kita prabu lingga prang tanding lan nurung bisma karya mukti wong ayu pun kakang pamit tunggal cipta tunggal setya wong sak negara iya papaning warna-warna nadyan mung rong padha mawe rasa ladrang iki jeng miring tansah sumandhing namung tansah eling nglipu rasa papaning warna-warna nadyan mung rong padha mawe rasa tansah anguti sarana bala imbalan tora manut irama kending mapak sigra senggae dadine dadi lan pantesi bonang tan ambaseni sinden bareng lan iramane
usek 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 usek. Usek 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 usek. Penyeresah siji iki Jan. Malah dadi rewel ya. Usek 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 usek. Rewel. Sorak bata rupa, sorak nyogo murah pendene. Angungkung suara nyelir sesautan, suara mawur berurahan. Witing klapa kalapa kang masih muda, saklugune wong wanita adundara kula sampun jajah desa ing Ayodya Surakarta. Sekar kawis tinandur sekar melati, dasar manis meraati. Aduh Gusti sun rewangi pati geni, pitung dina pitung bengi. Ya usek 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 meneh. Usek usek. Oh yeah. Hey. Oh ganti. Anu kendange ganti riyen Pak. Nggih, ganti riyen. Tukang kendange nanti iki.
Pinarong swaraning ratri Mas ngenteni wulan dadari yen ning tawang ngono lintang wong ayu aku ngenteni tekamu marang mega ing akasa Mas sun takokke pawartamu janji-janji aku eling cah ayu sumedhot rasaning ati pinarung swaraning ratri Mas ngenteni wulan dadari yoga para yoga waturi pating panggung nggih para yoga. Lah wis awas yo ayo iya giras awas penonton kula aturi nggih rada minggir sedhik niki giras nah iya lho iya suara rame gumurung suarane bata rupa pindah padang ing samudra pasrah suarane ngapara warga suara rame gumurung suarane bata rupa pindah padang ing samudra pasrah suarane ngapara warga yo tumandang anggeprang ngolir singoludra kodane sang raseksa anggepraka muntap sarwi lumepat hanya kenyegat tanpa ketan kendatang samulat irgocewa sangu mangsa pecah kasulaya iya baronge nyeruduk Slompret kampung ngungkung kandang liya ketipung imbal menang loro salendro selompret belok caran kepang nyongklang merae gigal macan mangap megap bujang kanyong kalian kiprah bocah caka gonana reyok prasojo gawe gembira slompret kampung ngungkung kendang rial ketipung imbal menang loro salendro selompret belok caran kepang nyongklang merae gigal macan mangap megap bujang kanyong kalian kiprah
cocok kagunan reyok prasuju gawe gembira. Buta-buta galak lakune lunjak-lunjak ngadeg cikrak-cikrak nulis sampur nulis tanjak ngadeg bali maneh rupamu pating celundek iki burung apa tak senggo burung kang rembeh lawang kowe sing marah-marahi lawang kowe sing marah-marahi hehe aku wedi ayo padha-padha bali kalukae mripate plerak-plerak era kulite hambang kerok era kulite hambang kerok suci sesurane busana wala nadya namung nyala mung tanpa ukara maneman ngitan paling ulon apa setiane kelakon ya mas sing sayu sing rukun kawite wakiwangen wulan purnama wangen jentara lipat pasange graita maneman lara adi samperke matana cocok iramane gunes sing sayu sing rukun jeneng selesakul bunu tarana klapa apuran tayana wong ten lepat kawula maneman cakra adi samperke ayo bangun negarane gunes